Elisa or karo Salaso. Ya. Diaturke no. Ya, iki sinden blesteran. Heeh. Ben ngaturke wah. Wah aku pinge tukul kembange. Ayo wae anting-anting kok ya saiki werna-werna. Iya, wah. Yes, gentalum, paling mbok. Gentalum. Ya nyun ngapura karo warga Banyumane nek omongane ting pecotot kaya ngono. Apa nek sing mecotot? Lambemu kuwi lho. Apa ana sing mecotot? Lambeku apik kok mecotot apane? Omongane sugeng dalu. Omongane. Ora sugeng. Ya sugeng wis. Ah, sugeng dalu para rawuh. Sugeng dalu para rawuh. Nggih sedulur-sedulur wonten ing Banyumanik Semarang. Semarang, asem kan arang-arang. Apa? Asem kang arang-arang jarene. Esem sing arang. Asem. Asem. Uwit asem. Oh, ra maca sejarah, coba tak jedheki. Engko nek iso nggawa kae aku sapa TV Lab nggawa Bali, Pak. Tak jedheki. Jedheki apa? Semarang ki apa asale? Asale saka kata apa? Ngerti apa ora? Semarang ki ya kuwi ra ana kata asal, kota kok ana kata asale ki piye? Ana ya, Pak, kabeh ki ana kejadiane. Apa? Ana iso apa ora jajal dibedhek? Kowe mengaring isin-isin ke aku apa piye? Nek iso mengko nggawa TV LED kuwi lho ana. TV ku ngomahe kamar mandi tak kei TV kok. Wah. Kok penak ya? Karo ngising iso nonton TV, Pak. Wah, sesuk kapan-kapan aku jajal ya, Pak. Elisa. Cangkeme sing apik. Cangkeme. Nek kaya ngono kuwi rada omongke. Lah mau ngomongke kamar mandi iki. Kamar mandi ki apa dienggo kuwi tok to, nggo adus ra ya iso to? Ya adus. Kok njur cah edan ngono. Lah nek nonton TV mosok adus karo nonton TV neng isi. Lah ben ora ketinggalan berita kok, mongko saiki lagi pemilihan lho, ben kuwi update terus ya. Update terus. Iya, TV kok tok pamerke aku. Ora butuh, Pak. Wah, nggo ngopo? Nggo ngopo? Iya. Ayo apa? Semarang ki saka tembung apa? Asem kang arang-arang. Asem kang arang-arang. Dadi mbiyen iki Ki Ageng Pandanaran kuwi. Nah, nemu panggonan iki ki akeh wit asem tapi arang-arang. Dadi jenenge Semarang. Kowe ora hok lho. Bela tenanan iki. Belajar kabar. sejarah. Upamane mbiyen sing ditemu ki ya kireng ngono ya paling aseno arang ngono kuwi paling. Asem Pak sing ditemu ki asem. Aseme arang-arang. Nek Magelang. Asem kang apa Magelang? Aku ya ora iso kok. Ora ngerti nek Magelang. Mulane aja sok rumangsa pinter, takon karo sing luwih pinter. Sapa? Paseno. Lho, Magelang kuwi dimek-mek pegele ilang. Oh. Iso wae iki dimek-mek pegele ilang. Magelang. Terus Magelang ngidul sithik iki kutha sing disenengi cah cilik-cilik. Kenapa disenengi? Muntilan. Muntilan kok disenengi? Wah, ya kowe radong. Aku urung duwe bojo kok soalé. Apa muntilan? Muntilan ki mergo cah cilik. Nek ora muntilan kuwi, Ha? kuwi mesti nangis. Kenapa nangis? Mergane ora muntil. Ora muntil. Muntil ki artinya apa? Aduh, macilaka. Wis Tolong jelaskan. Wis liyane. Aku iso menjelaskan lho. Apa? Nek Semarang asem kang arang-arang, nek muntilan muntilan. Muntil artinya apa? Ya sesuk kowe ngerti dhewe. Oh iya. Aja tok oyak, engko ndak aku troco. Iya. Taroco. Aja ora apik kuwi. Ya iki Semarang Banyumane. Banyumane ya ana lho Pak artine. Artine apa? Banyu karo mane. Manike sapa? Manikmu. Wis ndak salah kedisikan. Manikmu, matamu wis modal. Mane dudu mata ya, Pak. Lah apa? Mane kuwi ya manik-manik kuwi. Dadi mbiyen ini Ki Ageng Pandanaran kuwi pas ning kene ki weruh talas air di atas daun talas itu diterangi sama matahari terus bersinar kaya manik-manik. Makane dijenengi Banyumane. Wah, makane sinau. Ngono kuwi lho, dalang ki ora paitan lakon tok lho, Pak. Pisan-pisan yo sinau sejarah no. Aku nek ndi ora tau kon ngartekke.
Iya. Ya ben tambah wawasan. Aku kok iso ngerti kaya ngono kuwi lek mung goleki nendi. Kuwi nek Ya nganti ngerti. salah kowe dikira nyebar kabar bohong lho. Oh kuwi ning babat ana babate Babat Semarang kene iki jaman Demak ki bupati pertama kali jenenge Ki Ageng Pandanarang kuwi duwe dawuh saka Kanjeng Sunan Kalijaga kon menyebar syiar ning Bayat. Wah, ra ngerti ta kowe? Aku wis ngerti iki mending rasa tak andake mbangane wirang Pak panjenengan. Ane wirang piye maksude? Ya ketok nek ra ngerti ngono lho. Ya ora Kan ya. kowe bosku, mau wis dijenengi Haji ra ngerti. Kuwi cerita Wali Songo kuwi zamane. Emprit kok. Iya. Ya ora wong aku ki nek ora ngerti justru takon kowe. Ya. Kowe sing takon sinau, aku tak ngapalke lakon kowe engko tinggo bahan ning nggon imbukan ngapalno sejarah-sejarah. Kuwi tak sinau kuwi memang cerita, makane dongeng iki penting. Ah iya. Kuwi cerita zaman biyen, cerita babat. Berarti babat banyu manik iki Semarang. saka banyu ning dahan di daun talas kena srengenge Iya. terus ketok ting krelip kae terus. Iya, jenenge banyu manik, dudu manikmu. Manike sapa manik? Iya. Ungaran modar. Ungaran apa ungaran? Ayo kowe tak aku ki wong goblok kok. Ungaran ra reti aku. Ora reti ya Nek ning sesuk. babat kuwi anane Boyolali, terus Salatiga. Ah, kuwi sing Boyolali mlebu apa sak Boyolali? babat. Boyolali ki mergane pas kuwi terpisah antarane Ki Ageng Pandanaran karo Nyi Ageng Pandanaran kuwi terpisah. Terus iki diculik Nyi Ageng Pandanaran iki dimaling ceritane. Dimaling terus kuwi ana malinge cacahe telu. Terus dijalangi salah tiga sing salah wong telu. Dadi Salatiga sok rejaning jaman. Kowe goblok kowe. Kok goblok? Aku iki takon Boyolali kok tekan Salatiga. Sabar. Iki mau kan diculik. Heeh. Terus iki mau kan nangis si nyaine Nyi Ageng Pandanaran. Terus muni Boyolali kowe Ki Ageng, ngono kuwi Boyolali. Ki Agenge Boyolali. Boya kuwi bahasa Sanskerta. Wah, dalang ya ora ngerti bahasa Sanskerta, aku pusing iki. Nek neng wayang ki ora ana bahasa Sanskerta. Boya ki bahasane Boya. Bathara Narada. Ayo, boya kuwi ning Ayo. Sanskerta artine tidak aja lali, boyo lali. Nah, Ki Ageng Pandanaran sing terpisah kuwi beristirahat ning Batu, dek ya istirahat apa ya nyai ki wis lali ya. Boyo lali karo aku, boyo lali karo aku. Dadi ya boyo lali kuwi tok-tok. Ngono lho. Tok ngapa? Ya kuwi rejaning jaman dadi boyo lali tok-tok jeng net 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 net. Ngono kuwi biasane. Ketoprak kok ngerep. Tok jen. Ben Reti iki kan soalnya orang-orang sini kan terahnya dari situ, dari Ki Ageng Pandanaran, Nyi Ageng Pandanaran, Raka Bereti. Tak kasih tahu, kamu juga tak kasih tahu. Wah, yes. Ya piye ya, Mak. Geleleng to, Mak. Aku iki pancen cerdas lho, kowe iki sekolahe S2 psikologi nek maca apa-apa ki mak sret ngono wae langsung mlebu nang utek. Iya. Ya pancen ya wong cerdas ki ketok. Ya, ngono ya. Utekar. Heeh, ya wis ora apa-apa. Mulane aku tak pasrahke kowe bab sing angel-angel iki tak pasrahi karo kowe. Ngono ya, Mak. Iya. Ning nek perkara wayang ya kowe kalah karo aku. Oh ya jelas. Arep kowe S1-ne jurusan pedalangan, ning nek karo aku kalah. Wis ora bakal iso menang. Soale kowe lanang aku wedok. Mergane kowe lanang aku wedok, dadi aku kalah. Maksudnya piye? Kenapa aku kalah karo panjenengan? Masalah wayang iki lho. Masalah wayang. Heeh. Yo, tak kira mergo lanang karo wedok. Ora. Wayang ki sebabe apa kok ditata mrana kabeh? Kenapa mergane? Nah, kowe ora ngerti. Ora reti. Melu mayang bendina ora ngerti filosofi wayang. Ora reti iki, simping-simping iki. Mergane iki dadi filosofi bahwa menungso urip kuwi nek ditata ndana. Kuwi nek sing cedhak karo sing gawe urip. Menungso urip iki nek tansah manembah, tansah tumindak apik, cedhak karo sing gawe urip ora bakal diuntang-antengke kehidupan. Ning buta putih karepa gedhe digdaya, kanggo dolanan wong. Oh iya. Mergo adoh karo sing nglakokke, menungso nek adoh karo sing gawe urip. Oh, dadi Gampang terombang-ambing suasana. Iki filosofine ngono. Oh, gene cerdas, Pak. Iki tak agoni tenan. Nah, kena ngopo kok ora dindenekke kabeh madhep rene. Nah, kuwi mergane nek
rombongan wayang kayak madhep rene kabeh nek nguyuh bareng aku teles. Oh. Padha wae nang ngene iki ra sida keren mau wis tak agung-agungkan malah nguyuh meneh. Ya wonten pamundutan napa mboten iki, Pak? Ayo kowe nembang apa? Ki nang pamundutan kata. Pirang-pirang. Ya, Gerajakan Banyuwangi eneng. Podang kuning wis diaturake. Oke. Terus Gubuk Asmara. Oh ya. Oh, Gubuk Asmara. Ayo met ulang tahun saka Mbak Pak Ika Ragil. Ika Ragil. Yang mana Pak Ika Ragil? Mburadong iki. Ya. Iki kaya kanu PWKS kok Ika Ragil. Oh ya, oke. Mangga tembangke. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur asline blasteran tenan. Asline blasteran. Oh. Bapakne Jawa, mbokne gembel. Berarti aku wedhos. Sing ngomong wedhos ya, Pak. Bapakmu saka ngendi? Bapakku campuran. Campuran ngendi? Kawin silang saka toli-toli karo Prancis. Saka ngendi mau? Toli-toli. Toli-toli. Toli-toli iki daerah ngendi? Sulawesi Tengah. Oh, saka toli-toli. Mbokku saka Lambelu. Hah? Saka Lambelu. Lambeku piye to kuwi? Lambelu. Lambelu maksude mbokmu saka Lambelu ki kowe ngunekke aku ngetokke mbokmu saka cangkemku napa piye? Ya masa kowe iso ngetokke mbokku? Mbokku padahal lemu lho. Cangkemmu sepiro berarti? Dudu lambe cangkem, Pak. Lambelu daerah. Oh, desa dusun. Iya. Oh, ya ora apa-apa ora ngerti. Nah, dolanmu sesuk ditambahi, Pak, diadohi meneh. Apa? Le dolan sing adoh. Ning Semarang wae ning kene ra ngerti mesti ana tempat wisata ya ora ngerti to. Ya ana Bandungan. Ini yang deket sini loh, ada pagoda. Wah, ra ngerti. Aku wis tekan kene panjenengan sik wong Yojo ra tekan kene. Wah, Pagoda iki nggon apa? pagoda kuwi nggon wihara. Wihara iki apa? Kuwi yo aset kene, aset wisatane Semarang kene Banyuwangi. Oh. Pagoda iki sak ngertiku mung cilik-cilik nggo tombo watuk kae. Permen dudu, Pak. Terus lanjut ya, Pak. Lingsem yen ke mutan lelampahan kang tresno tulus nadyan gubuk asmara. ya. Nenone nanone nano. Ya. Yen liwat aku kelingan gubuk
iki jane bakul apa sinden to iki? Iya. Wong matur nuwune kok bengok-bengok kaya wong. Ya ora apa-apa karang ya sifate ngono kuwi. Lah iya. Kebawa tata cara adate kono dadi sok isih takon alus ya ora iso. Iya. Takon rada lembah manah ya angel wonge. Ya pancen ya ngono ya Mak. Mula ya kowe karo aku wajib maklum no. Ya. Ing ngatasé wong udu Jawa asli ning tresna karo budayane awake dhewe iki wajib matur nuwun. Ya. Kok sik bangsane awake dhewe sing duweni wayang sing wong Jawa asli kadang kala malah sok mencibir karo wayang, malah kadang kala sok dianggep kuwi seni sing wis kedaluwarsa, seni sing wis kuna lan sak piturute. Ya. Mula kowe karo aku ngaturke penuwun karo Mbak Elisa wis kuri-uri kabudayane awake dhewe. Ya pancen ngono ya Mak. Iya. Ya ndak rasane lakon mengko entekno. Tegese piye? Mengko perkara lagu sak teruse iso dituke nggon gara-gara. Ya. Ning saiki sing baku minangkani apa dadi ngendikaning para bapak-bapak. Ya. Men lakone ora mandeg dalan rasane men ora kelangan rasa. Nek kesuwen limbukan mengko nggone ngrasake lakon sing wis ngarep mau gayenge kaya ngono ndak malah